Aku gak kenal awakmu toh. Bukan toh hobimu. Bukan. Loh. Andika toh? Mosok lali karo aku. Aku lho, kanca lawasmu. Wah. Koncoku kowe usahane wis lancar ya. Yo, aku Andika. Kamu Sep. Kayak sapa kae? Septian. Ngono nek tang. Lho wis nyapo ning nggo kene lho. Lah, mau kanca Isin aku. Nyapo isin barang kanca lawas. Enggak apa-apa ya. Ora apa-apa. Saiki kowe nyapo? Beh, bacaan mok lusuh kaya ngene lho. Aku yo ngene iki lho Yan. Ngono nyapo. Terus teh golek sing opo ke mau lho. Wis pokoke intine halal lah aku intine nyambut gawe. Kowe iki kok iso koyo ngene nyapo. Deloken to aku saiki deloken. Lah ya aku malah pangkleng karo awakmu. Ya iya bagus ngene iki wisan ngene iki. Ayo, pacak Saiki malah kowe. repotmu nyapo iki? Ya aku golek opo supaya nemu opo tak goleki. Aku lho kanca lawas karo kowe. Tapi kok yo ora gelem crita nyang aku. Ya, tapi enggak maksudnya enek iki ngono. Ya saiki ngene ae. Kowe melu aku saiki. Endi? Wis tonjo melu aku. Iki yo opo nek digowo ngene iki. Nggih. Omahmu ya. Ya iki sing loro. Ya iki omahku. Ayo, sik, ngene gawe tak gawe. Rene. Yo ngene iki. Gaweane ngene iki. Akhire aku koyo ngene iki. Ayo. Piye? Ayo, alhamdulillah aku malah seneng kan. Ayo, Rene, tawang jak ngomong ae. Iki sapa ya? Iki anak buahku, kabeh sing kerja ning kene. Yo ngarepmu. Ah. Paling ngene yo, saiki awakmu. Yo, ngomongi usahaku aku dhisik ikat cilik ngene ngrintise. Ayo, Karepku ngene saiki. Kowe kan kanca lawas karo aku. Kowe apik karo aku dhisik. Usaha iki arep tak gawe. Loh. Kowe kanca apik karo aku. Iki daripada kowe kok ngene terus, usahaku terusno. Ya, aku piye Yan yo? Wis matur suwun lah. iya. Kowe pantes entuk iki kabeh. Usahaku sik akeh. Matur suwun. Iya, tenang. Omahmu ndi to saiki? Oh, sebelah kono. Ya saiki aku tau pengen roh omahmu. Ora nang. Heeh. Wis wene kene sik tak cukup motorku. Ya. Iya. Iki omahku ya. Iki. Iki omahku ning kene saiki. Kene ya. Iki wis amene iki. Aku ana urusan wis tak tunggu dhisik. Aku enggak mampir sih. Ora iso iki iki bisnisku akeh. Yo. Aku matur suwun lho Yan yo. Beh, tenan jogoran usahane ya. Tenang yo. Wani. Wis. Kon ya. Suwun lho Yan Ya, yo. Beh, aku mulai tenan iki. Aku lek di HP tak telepon yo. Ya somben ya gampang. Yo.
Lah iki. Oh. Halo. Piye? Enak lahan? Yo, iki enak lahan iki. Oh, enak nih gini. Lokasi ngendi? Oh, ini yo saiki. Oh, yo, oke tak parani yo. Oh, yo wis no. Yo. Yo. Kowe wis mari. Wis mari. Enak megawean ora? Oh, yo wis mari. Sama no, kayak istirahat ae wae. Oh, Wis sama ning mburi siap-siap ngono ya. Ya, Mas. Kok sik Vin, Sik iki gajine sampean yo. Iki gajine sampean. Terus Mas. Sik iki bonusnya yo. Bonusnya sampean iki. Terus Mas. Wes, ho. Hati yo lek kerja. Wes, yuk. Halo. Piye? Lokasine endi? Ayo ning kono mel aku ya. Kono. Oh, Oke, yuk. Yo iki lho lokasine. Tak meneh bane iki lho. Minat apa ora? Oke. Regane yo sing tak ning WA mau. Lek pikiran saya lek cocok yo monggo. Apa mau delok-delok sik lahane, tak tinggal nunggu. Iya, tak delok sik ya. Engko tak kabarin nang kowe entar ono sik ya. Tak delokane sik. Sip. Aku piye? Usahaku bangkrut. Omah wis tak gedekno. Aku kudu piye? Loh, Sep. Nyapa ning
nang kene. Rene, ayo Rene. Tunggu kene. Awakmu enek apa ning kene dhewe? Ngene lho, Dik. Iki peh aku jan mau mecak mumet-mumete iki. Saiki apa sing tak duweni silang. Apa sing tak duweni sentek. Gara-gara ini gur judi. Wah, aku saiki bingung ngarepe nyapa. Iya, Sep. Dhisik kae awakmu nulungi aku. Yo alhamdulillah saiki sebalike aku yo lek iso aku yo kudu nulungi awakmu. Iya, iki tak sawang awakmu saiki pacakanmu wis Yo, alhamdulillah. iki aku tuku lokasi ning kene iki. Lokasi bakal tandhe ayam. Ayam sing kok kei kae lho, Sep. Ngono lho. Yo wis intine ngene ae. Awakmu saiki dadi siji karo aku. Enggak usah nendi-nendi. Ngono ya. Yo. Wis aku bah. Amarul Mergo iya, mergo apa? Awakmu dhisik sing nulungi aku. Ya ku lagunane kanca ya, Dik. Iya, kanca nomor 1. Kanca iso dadi dulur, yo an. Wis sun ya. Yo, yo saiki ayo mulai karo aku wes. Ayo. Yo. Walah. Jenenge kanca ki lek iso ki ya endi sing enek, endi sing butuh. Kabeh ki ya butuh padha butuhe, kabeh ya padha eneke. Nanging aja lali karo kanca. Kanca iki iso dadi dulur, dadi barang-barang, bahkan luwi keluarga pun kanca kuwi. Saiki lek pas awakmu enek, aja lali karo kancamu. Intine enekmu ya aja lali karo awak dhewe iki iso bersyukur karo nikmati Gusti Allah, rahmati Gusti Allah. Lek musakatum la ajidunakum ana ajibila sajakum barang sing iso nyukuri nikmati Gusti Allah bakal ganjar. Nanging lek ora iso nyukuri nikmati Gusti Allah bakal dilaknat selaknat laknat.